Larsit karo Bukirno. Bukan dhewe, dari dhewe engko jek kanu penti. Penti ki yo nganu kok, bareng tak ngen-ngen ki yo politik kok. Politik. Wingi sore ning Glagah karo ngerti nek mung sabatan ngeboti dalang liya. Karo bapakne kok tegelan kaya ngene. Jebul jope sing larang kemau ora sida mudhar ya. Ngemoy dicile ora oleh apa-apa kowe iki. Nyengis kowe. Lali janjine Ibu Yarti. Dibawani Rabu rasa jumeneng Bukirno. Engko nek Bukirno jumeneng ana wong sebah. Ayo Bukirno kok kon jumeneng. Ayo ngaku kathok lepis sithik. Minimal krulu-krulan ya, utawa glowing. Yo nek Bu Makmur ngaku kathok methet kae yo men kaya walang kekek. Jebebeh kan. Dan elek kok takon bilang iki jebebeh ki apa? Mayang-mayang ki ombo. Wis kan. Ya Bu.
nagare kuwi Bagong. Arol iki karo dhewe. Rol. Iki Bukirno arep lali janjine malah dadi tembangangen aku mawon. Apa-apa. Yo. Bukirno ajeng napa? Tinggal katresnan. Apa napa? Wis menyerah kok Bukirno. Kuwi dicok-cokke kok kuwi. Nah. Bukirno ki kareng kowe buka amplop yo wis aku menyerah. Kuat. Ayo, penti terakhir yo. Baca tak tes yo. Kangen sing dibawani. Oke? Ya oke. Oke, Cal. Alusan iki. Aku ngerti kok nek Pak Yatin ki senenge sing halus-halus nek teh gedhuyen emoh. Piye iki anggere lemu ngono kae pokoke maine halus. Nek arep gusah-gusuh ora iso gegeden brutu. Namanya kakek. Sekarang cok tak mat lagi kok. Wong kok semuanya gede nih. Iki li pesen sempak neng. Gila. Yes, kakong pengen glewet. Karena nembang iki omong bae. Rasa